Aduh, padahal YouTube ya ora duwe, WA ora duwe, Facebook boten gadah tambah ya. Apa meneh Twitter dan lain sebagainya. Tapi radio. Oke. Oke. Rondo Teles Wetan Dalan. Dados Mahesa. Ayo Duk, duet yuk, karo aku Duk. Salim dulu saya. Makasih Dede. Yen bengi tansah turu klisian sing tak sawang rondo teles etan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan utut manggung pawukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles ketok neng mata lara blontok tambah nelongso lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu ditambani kok malah ngeluh iso mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 dek ketoken pipimu turu jam 8 ketoken irungmu turu jam 9 dek ketoken dadamu turu jam 1 lampu terus dipateni. Ayo Bayu, ayo dong Bapak Pramono L Audio Demak matur suwun makin lagunipun dipun rantos ya alon-alon waton kelakon gremet-gremet sing penting selamat ya Nduk ya. Ayo dong Mbak Asih monggo. Iya kawan aku radoyan mangan yen bengi turu tansah klisian sing tak pikir rondo teles wetan dalan lagi sepasar kawinan kok wis pegatan apa mungkin asmara dono sing tak pikir udan deres deh mangsa ketiga rondo teles ketok-ketokan ing mata disuntek ora tumawa lara kangen lara rindu ditambani kok malah ngeluh iso mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 dek ketoken pipimu turu jam 8 ketok-ketoken lambemu turu jam 9 dek ketok-ketoken senyummu turu jam 1 lampu terus dipateni.
nggih. Nggih, abot-abote maringi panglipur dumateng bae. Yuswa pinten Mbah pangapunten?